Iki ana satriya Gus kakak perkosa kowe sapa Gus ngaku yen kowe pabuk yang aku arep Kudara ayo kowe ngaku sapa iki pujangga saka negara Pusar Bawana wis munggono kang dadi aranku ya Dewa Kumara kowe sing bakal gawe ruhara ana negara Ndarawati. Yo, Ratu Gustiku kepengin bakal garwa Dewi Siti Sendari Ulumna wektu dina iki. Kapan ranggul bejo takon dosa mulak esuk sang bono balik negara Ndarawati. Kon sedyane Ratu Gustiku yen bisa nglangkai bagene Werkudara. Wah, lakon untal malang dina iki kowe Werkudara.
Nipakake godha kaya ngono. Wong nadahi godha guru Mitasari. Pak guru kawan padha wati barone acil mumbul kuwi. Godha semono dicecilke neng tutuku tak untal yo ilang kekuatanmu aduh ganjel nang kene mangan godha iki ora enak Warkutara ini liyane panguluke Siti Sendari Bumi Angus negara Antara Ati
awak sliwerna. Lewat mlebu tanpa kula nuwun. Oh, kamane Janaka pengin awur kancane. Di Ratu Narawati. Aku ora bisa menang kalah gadaku diuntal. Gadamu sing gedene semono diuntal kalah Wisnugana. Iya. Ora mung godhone Werkudara, nenggalane Baladewa ya digagrak karo Buta. Semanten ugi pusaka Medukara kula pasaken wasana ugi kauntal dening Dena. Ora mesti dugamana sajak kala wedi Nalendra ing Kusardawana. Apa meneh pendhetane Dara? Dina iki ayo golek jago wiring kuning supaya madhangake negara ing Darawati. Janaka kowe keri ana kene kok Prabu pasrahaken katentremane negari Darawati sawetawis. Yo. Ora lek istok kidap ayo Werkudara tak ganti. Dewa Sugata ingkang unggul ing prang Utane arum-arum nyendane ngawi
merpeki marang jeneng itu ana ing wonten Gunung Jamur Dipo. Panyabekti kula kunjuk kuliah tak trima kowe Gatot Kaca. Panyabekti kula kunjuk kula Bathara iya nggih Gatot Kaca tak trima. Panyabekti kula kunjuk kula Bathara Basuki ya tak trima Gatot Kaca. Wonten ing gatosipun menapa dene merpeki anggen kula nedhen peteki wonten ing rangkaian Gunung Jamur Dipo. Ene ya, Ger. Gunung menawa ing Gunung Jamur Dipo iki dadi gara-gara ning Kahyangan Suralaya. Para gage kowe prasaja apa kang dadi kekayaan? Ulun kekiranganipun menapa dene paduka teka datang dangu dhateng sediyane manah kula. Mongko Jawata menika waskita ngertos saderengipun winarah. Ya, ajan nata mengkono. Nanging prayoga kowe metura dhewe nggih Gatot Kaca. Estunipun kula namung kepengin ngingetaken dhateng para dewa anggenipun nalika semanten nate nipakaken prasapa dhateng ingkang wayahipun pringgondani nalika Sinraya kula tasih jejabang badhe sinengkakaken ing aluhur jumeneng nata wonten ing Kahyangan boten kitang namung sakumuring jagung menawi kula sampun dewasa. Monggo enggo sepriki dereng wonten kabulwasen pusananipun ingkang gumatuk pirata dinten mangke kula kepengin agih dhateng janjinipun para dewa. Gatot Kaca. Kula mun didhawuh timbalaning Hyang Jagat Dirinata kula ora dikeparengake bakal agih janji kalan para dewa. Nek kowe dina iki baliya aja ngetutokake kang dadi sediamu. Menawi Dewa Cindra Gatot Kaca ingkang boten narimahaken wekdal mangke kula badhe pinggah wonten ing Kahyangan matur kupul Bathara Guru. Wah, beguguk kutha enten bilar bulan kantan ratu. Kula pinaryan purba asesa yen kowe bodho ngalani para dewa sing bakal ngrampungi marang bebatan. Kula boten ajrih kalawan para jata. Engger para dewa, rampungana Gatot Kaca iki. Kaca dirampungi.
atine Gatotkaca, mundure Gatotkaca kendhane Gatotkaca ya mung kowe, Brama. Kula terus minggir, kula tampanane pengabaran kula. Gatotkaca tentu badhe lebur. Wis mangsa bareng ya, Nger. Bakal munggah ana kayangan nagih janji.
Nyatlang ning kalang wangen darmantang untara tino hadir kegunan surung sorote tanpa adan Kakang Naradu wonten dawuh dipun Kakang Naradu wangsul wonten ing ayunan ulun lah kok niki Gatotkaca sampun minggah wonten ing kayangan wasana badhe kula rangkul obatanipun dokter. Nggih boten mokal Gatotkaca nek awake panas kabeh kok. Niki para dewa sampun gumergut anggenipun badhe nunduk Gatotkaca ngendhak kekarpanipun wasana dipun obong kaliyan Brama. Wah, nggih kedadosanipun ngaten mriku. Iya Kakang Narada kepenak nulung bakal Purba Sitatuka. Mangsa bareng diguru. Gatotkaca. Kula wonten pangendika ingkang dawuh upulun. Iya ulun ngurmangsani marang kang kabeh kalumputan ulun. Lan ulun ora kalebyan ulun amasih elingan marang janji ulun marang jeneng kita. Lajeng keparingipun upulun ora ketang sakumuring jagung sira bakal ulun wisuda jumeneng nata ana ing kayangan nanging manggon ana ing sira kandha warubinangun ngratoni marang para dewa sira minangka dadi suri Bathara Indra sira ndapenangake nglungguhi ngratoni marang para dewa ana sira kandha warubinangun kang suwene sakumuring jagung. Ih ngaturaken ageng panuwun ing tanpa kami nadyan namung sakedheping netra nanging pangraos kula sampun lega raosing manah kula. Ya Indra kula mengendika ingkang dawuh sira salina busana sak mangsa-mangsa Gatotkaca sempurna nggoning angratoni marang para dewa nang Silakanda Warubinangun. Mbanana Sitatuka yen wis purna saumuring jagung enggal tumuli kantinten tumurun ana ing Arcapada njunjung ana negara Giling Wesi. Sira kang ngembani marang Sitatuka nggone jumeneng ratu ana ing Giling Wesi lan nindakake tapa ngrami. Istaken dawuh kupulun menawi tata mekaten keparengmu nderek kepareng paduka kupulun ayo ndak salini busana sira Tetuka. Sira ulun salini busana cara nalindra.
Mung pitung kasuwun besok yen wis purna sakuring jagung. Sira tak wenangake dadi ratu ana Ngertapada njunjung ana negara Giling Wesi jejuru Prabu Purunjaka. Ya Prabu Jaka Wasesa. Kowe ngeslaken dawuhku kulun. Indra sira salina busana ngembani kalawan Sitatukka kowe ngeslaken dawuh. Iya, mongso borong-borong ngembani marang si tetukong gini besok bakal nindakake jumeneng ratu ana ing Madyapada Giling Wesi. Lajeng kula kedah kados pundi? Monggo kedah betahaken para prajurit apa sing ndok cipta ana sakanan kiringi negara ing Giling Wesi kono bakal bisa kesempatan kowe bakal nyipta prajurit kang saka wadyabala ing kono bakal bisa wujud kowe wis laken dawuh. Wis para tindakno wektu dina iki nggih Purunjaka nyuwun tambahi pangestu. Sang Tetukka ya sang Gatotkaca Wasembada nggih janjine para Jawata wis kajumenengaken Narendra wonten ing Kayuwangan mapan ing Silakanda Waru Binangun wis ndungkap Trimadya Candra sakumring jagung wis tuti dhateng sabdanira Bathara Guru warnane denira jumeneng nata ana ing Silakanda Waru Binangun mendhap jumeneng ratu wonten negari Giling Wesi kambanan Bathara Indra kang wis silih dadya manungsa lumrah kanthi nindakake tapa krame. Ganjel langit prakaton bintang ing alisang awi gandrung sabarang kadulu kirmoyan mayu ana bocah bagus kowe sapa Abimanyu Paduka Sang Narendra sampun nyumerepi dhateng jasa kawula kula pun Abimanyu menapa Paduka ingkang jejuluk Prabu Purunjaka inggih Prabu Jaka Wasesa Narendra wonten negari Giling Wesi ya dasar Puranyata Sang Prabu awrating raos manah kula miturat ujaring bebakul sinambi wara ingkang binantungi karna Paduka nindakaken tapa makrami
kula kepengin cara wedekaken wonten pundi lenggahipun Kakang Mas Pringgondani keparenga paring dawuh sangga nuduhaken Sang Prabu Abimanyu yen kowe goleki sedulurmu tuwa Gatotkaca entenana babaring lelakon kowe semeneo sawetara ana negara Giling Wesi kene iras pantes angon swasana kowe istuaken dawuh mapana sawetara ana negara Giling Wesi istuaken dawuh Para Jahawi suta kang munggah kalih rama Sang Prabu aja dadi susahing pikirmu aku Ratu Ndarawati ingkang sowan ana ngersaning Sang Prabu apa bener yen to Sang Prabu kuwi kan jejuluk Prabu Purungjaka ya Prabu Jaka Wasesa ingkang ngratoni ana negara Giling Wesi. Nggih. Lajeng paduka mriku sinten lho. Apa kowe pangling nglawan aku? Nggih. Mapan nembe sepindah menika kula mangertos ya ora dadi baya pangapa. Aku Narendra Ndarawati Prabu Bathara Kresna. Ingin lenggah wonten wingking mriku sinten? Dara? Nggih. Kowe ditakoki kowe iki sapa? Kok kaya anakku. Iki Ratu Giling Wesi dudu Gatotkaca. Nggih, aku Werkudara. Aku ndereke Kresna kakangku. Paduka Raden Werkudara. Iya. Lajeng wonten kersamu ingkang pundi Sang Prabu? Purungjaka. Ya wale-wale apa wae aku njabel basaku. Miturut ujare Mbok Bakul sinambi wong kang binanduli kamu tak krungu yen to Sang Prabu kuwi demen tapa ngambil. Aku bakal nyuwun tulung lawan Sang Prabu padhang negara Ndarawati kang wektu dina iki. Negara Ndarawati kaya surya kalingan mega peteng ya awit saka moganing Nalendra ing pusar bawana Prabu lambang kara ana medya balane pujangganing yaksa kang peparat begawan wis tunggana. Dheweke kemamar Dewi Siti Sendarian Majaku nanging panjenenganing sora ngulungake wasana Gaitra Darta ana negara Ndarawati. Kula aku nyuwun tulung padhangna landakna karepe Prabu Lambaka. Menakaten badhe kula sanggahi badhe kula tindakaken menapa ing dados panjul paduka Sang Prabu Bathara Kresna. Malah aku nadar yen to pancen kowe bisa madhangake negara Ndarawati. Ilangi anakku Gatotkaca murcane ora timbul-timbul. Kowe tak aku dadi anakku. Nggih, nyapuraken ageng panuwun ingkang tanpa pamit Raden. Ya Werkudara. Menawi monggo Sang Prabu, wong enti wonten negari Ndarawati. Monggo kula dherekaken. Patih Hendra Sekti, ayo mluruk ka negara Ndarawati sawari kula dherekaken.
Diwisaya Indra Sora Maruta Bawana Gana Margana ana Narendra Buddha kowe sapa Gus iki sayang saka negara Ndrawati Prabu Kurujaka Narendra iki Wesi ayu kowe sapa Piandel negara ing usur bumi pujangga peparatku Begawan wis tunggono yen ngono kowe sing gawe dahulu ana negara ing Ndrawati mundura hendakno kekarepanmu aja dipacutake ratu Gustimu nggonmu bakal ngayunake Dewi Siti Sendari kowe sing dadi pepalang bakal tak jero-jero kowe Prabu Jaka Wasesa aja dina iki konangan Prabu Jaka Wasesa pilih lakon Sumbya Wandamu Urung Joko kuwi kubulun kula sampun pundi sabda pangendika paduka kula jumeneng napa wonten ing Girewesi nindakaken kapa krampi wasana kula tetulung wonten negari Ndrawati munduraken muganipun Prabu Lambangkara mewah Begawan Wisnugana ingkang minangka pujangganipun nanging kula kasoran
Pupulun kula nyuwun pengayoman pupulun. Iya yen to pancen ngono. Para kowe baliya ngarepmu iki engko ana wewujudan apa tibakno tamekno kalang wis tunggono. Wis sakit dewe. Aku mundur tegese ora kalah para sepatakno iki gaman apa pasi pusakaku ora kakon lebur dening aku. Aja meneh kok mung gaman sakinjem. Gamane Werkudara wae tak untal. Ayo yen to pancen kowe isih duwe piandel kegaman gage. Para tibakno kene aku ora Wah, lo. Wah, malah untal gamane kurung Joko malah nggawa pirang-pirang konjer. Wah, ya Werkudara gamane tak simpen ayo. Mongso kowe iso. Ayo arep apa? Ayo arep apa? Tak bungkem yo. Tak bungkem oh bali we. Mongso kowe iso mlebu. Iki sapa nang? Yaine kok nusul. Petro. Kowe arep ngopo? Lah sampean kuwi mboyo rek piye carane ngono? Bodone Ndara Werkudara lek ditokke. Ha ya iso. Male. Ayo marone, ayo. Mulai iso. Rata akal nara Petro lawas mau sembuh. Gili lagu gili lagu bareng kok gede mongso lega nek lekar ya kene impus oksigen apa piye untuk oksigen sesuk-esuk bola bali bola kowe sing bayai ayo witekno jenenge wong akeh to
ajar anget ngopo lho narep nabungi orang korke ngene iki no tabun ora ngono ora iso lho ora iso lho ora iso kok nabung lho ora ngajar iki malah kowe iki wis dikandani bola-bali wong wis ora sah ketok kaya ngono kowe arep nganu nabok Petro ora iso Petro kinayane lemes aku lho ora iso ngantem kiwa endon nengen lho antem tengen endon kiwa lho ora iso kowe arep ya gini dong alah ya wis kena padha sing wis-wis kae wah penjanane kapan kae dening anak kula putu kula Panantaraja ingkang kepengin ketinggalaken jati dirinipun ketinggalaken dhateng pagesanganipun ingkang supados saged ngraosaken kamukten wonten ing donya kula ingkang nyuwun pangapun iya Ananta Buku ora dadi boyo ngapo iya mong ayo aja nganti kadenengan para kabeh para titah kita bali ana kayiwangan ulun bali makayangan kuwi ngaturaken ageng panuwun dinteni babaring lelakon Surya Kembar sapa Nalendra Giling Wesi Prabu Purung Joko ya Joko Asisa kowe Sang Prabu sapa jejulukmu Nalendra saka ing Pusar Bawana aku Prabu Lambangkara ya Prabu Joko Mbara ya Naga Bagindo kowe mrinani wong Ndarawati ra ngulungke Dewi Siti Sendana oprabrik ayo aja wong Ndarawati iki Prabu Purung Joko mungsuh tanding papuk para adu kaseten adu kadegdayan nih sing menang jroning peperangan iki ya para ayo maju dina tak ganjel dening aku
Sopo beto? Lah nika melapo carane. Aja nangis, sopo? Nika carane nika. Mertua sing kowe mertua sing cepet. Matur sing ora cecek iki. Ya ini. Oke, ayo sone. Yang nangis ini apa? Mbak sing cedak. Menengah. Cangkem. Kurangannya aku apa? Aku ki adine. Kowe dalem apa-apa tak turuti. Wong yang isen-isen ki. Apa arek rabine kok iki? Sing bukti. Piye le? Arek rabine kok piye? Karo sapa?
Oh, mudanya. Karo sapa? Karo Sinta apa piye? Nah, bukan perkara. Wong adimu kuwi wis rekoso. Iki. Ora ngrepotke. Jora. Kae taloro kae piye kae gelo. Ndara, kowe ku ndara anakmu. Wah, sapa? Amuk iya, aku sewani, aku ya sewani. Amuk. Wis. Bareno. Ape dulu. Bisa. Oh, kiai ini. Wah, Kanjeng Rama. Nanti dirungokke wong pirang-pirang. Amuk. Ora asing ngerti lho darane musuh. Aku yo capek-capek ngene. Apa to, Apa kan ya? Lek wong-wong iki jare bawuk. Ayo, kowe wis dadi ratu. Antarja wis dadi ratu. Kowe bocah nom, Antarja bocah nom. Gumregetmu, cacutmu, lan kekarepmu. Muga tinular dening para mudha. Lan uripmu besok piguna tumraping nusa bangsa agama. Aja lali gedhekno rasa pananaksamu. Gedhekno prihatinmu. Aja ketunggul nggonmu seneng-seneng. Ayo bebarengan padha bangun negara kanthi adhedhasar kerukunan lan kasantosan. Aja ngendel-ndelke kabeh mau kudu bebarengan oleh bisa sampurna samubarangi. Wih, kiai wis lagi ayo ngumpul karo para kadang. Wah, anak loro iku. Ora. Mboten nyanyi, Mboten nyanyi. Ora, iso. Mboten napa-napa. Saiso ku. Nggih saged panjenengan. Lilano pamit kegeden mas ojo dipleno piye alah kiai iki senengane kok gonceng pun bijik mawon ngundang penyanyi seneng-seneng.
Ah niki siji. Kanca-kanca sok ruah ning Manjung. Ora apa-apa. Sing mayang druwin diweda bontot karo tunjung. Dijajal kaya ngapa? Iki nom-noman kabeh. Ruah nek lalali. Engko sing ragati aku komplit. Iki tenanan. Beres. Iki aku gugah can nom-nom. Aku wis tuwa iki arep ngopo? Kaya buwiku iki. Ya sing tenanan le, dadi dalang sing nder. Kabeh bontot kuwi aja lali. Kowe iki pinter mulu nek mung utek-utek. Ayo ngumpul monggo kula dherekaken Kyai rampung padhange Surya Kembar. Kowe malah nampa kanugrahan bisa dadi ratu no kayangan. Mudhun ning Recapada, wah kepelu sirahmu. Kepelu sirahmu, wah timbang besok wong tuamu dadi mungsuh, anake sisah dadi mungsuh. Oyak bocah cilik-cilik ayo gerakane wah besok mungsuh saiki mungsuh besok Bratayuda saiki Bratayuda kenceng dina iki Kurawa wis makne dicakake kula kabeh bae keranjang bokong cenot anu cenole bokong direk wis mangsa bareng
Doro kaya wis padhang lelakon kang dumadi ana ing Recapada ya awit saka muganing anakku sakloron nggone kepengin dadi ratu nagih ngelingake marang para dewa kang sarta anakku Siyantaraja kang duwene kepinginan kepengin bakal njunjung marang derajate dadi ratu ing kono kena diarani padhanging negara Ndarawati bebarengi Surya kembar tegese srengenge kembar kang tuwa dumadi saka anakku Antareja kalawan Gatotkaca arep saiki wis timbul ayo ndak kanthi padha ngumpul bebarengan atur puji syukur ana kersane dat ingkang ngurwendat Gusti ingkang karya jagat supaya kabeh tinemu hayu niskala rahayu ingkang padha nawung krida ana jroning pagelaran melem swasa kliwon iki tansah nemu ing karahayon keslametan kesarasan lan kamulyan ayo bebarengan ngumpul kanthi asesanti hayu niskala rahayu iya semono dina iki rek ning wis kapan lakone aku kepengin duweni nadar joget tindakno Werkudara iya